Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Julasa'il izza, para alim, para sepuh, para masyayikh, hadirin hadirat sekalian sedaya ingkang kawula hormati, wabil khusus panjenenganipun pimpinan ketakmiran Masjid Al Istiqomah wonten ing Pratamulya niki. Mas Mutaakhirin, Mas Ki Mutaakhirin, kalau wau panjenenganipun sampun ngendika takmir niku ya awakmu kabeh sing ngramekake nggih leres panjenengan. Tapi panjenenganipun Kang Mas Kyai Mutaakhirin kalau wau pimpinane, ketuane para jamaah sing ngramekake masjid. Jadi alaikum bil jamaah, padha netepano sira kabeh kelawan jamaah. Lan ana ing dalem jamaah iku mesti kudu ana pimpinane. Aniku ugi para remaja Masjid Al Istiqomah yang pada malam hari ini telah melaksanakan satu tugas yang mulia, adalah pertemuan, perkumpulan, persatuan dalam rangka peringatan Nuzulul Quran. Mudah-mudahan upaya dari para remaja Masjid Al Istiqomah niki estu merupakan satu upaya ingkang pikantuk ridho saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa ta'ala, ingkang akhiripun perayaan Nuzulul Quran pada malam hari ini betul-betul satu perayaan yang bermanfaat, ingkang manfaat, ingkang berkahi dateng kita sedaya, ingkang berkah kala wau mengasar kepada kita semua, yaitu inggih menika tambahing kesregepan kita anggenipun kita ngabdi dateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula hormati, sepindah wonten ing mriki kula badhe matur, badhe ngajak dhateng kula pribadi lan para jamaah ingkang hadir supaya betul-betul menjaga satu keeksisan kita, keistiqomahan kita. Anggenipun kita niku ngugemi, anggenipun kita niku menjaga, njogo kenikmatanipun Allah Subhanahu wa ta'ala ingkang sampun dipun paringaken dhateng kita sedaya.
arupi iman ihsan, di mana iman dan ihsan dengan background Islam ini adalah satu kenikmatan yang sangat besar yang tidak ada tandingannya, karena keselamatan seseorang, selamete wong ning alam dunya dumugi wonten ing akhirat binjang niku, itu adalah ditentukan dari seberapa tinggi dan dari sejauh mana kiprah seseorang di dalam mengamalkan nilai-nilai ajaran Allah, kiprah seseorang mengamalkan nilai-nilai dari keimanan kita ingkang saat menika estu kita ugemi, estu kita ugemi. Mula saking menika sepidah malih estu monggo kita berupaya terus untuk bagaimana keeksisan kita, konsisten kita di dalam menjaga nilai-nilai keimanan dan ihsan, di mana yang keduanya itu merupakan satu kenikmatan yang tinggi, kenikmatan yang tidak terhingga nilainya, ingkang sampun dipun paringaken dhateng kula lan panjenengan sedaya. Para rawuh ingkang kawula hormati, wonten ing saat menika kita telah berada dalam kesuburan, kita telah berada dalam konteks keistiqomahan di dalam menjaga iman, takwa lan ihsan dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Tetapi dalam hidup ini kita belum berakhir. Akhir kita hidup di dunia nanti ketika kita sampun kundur wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mila kita kedah menjaga, kudu njaga, ibarat kita niku kagungan tanduran, apa tanduran bayem, apa tanduran wit pelem, apa tanduran terong, lombok lan sak pinunggalanipun. Maka tanduran atau tanaman itu harus betul-betul kita rawat dengan sebaik-baiknya. Kita rabuk, gitu, kita obati, kita dangir, kita openi, kita petani lan sak pinunggalanipun, lan sak pinunggalanipun. Kita pun juga demikian. Jangan kemudian saat sekarang ini kita di dalam atau di saat dalam kesuburan kemudian kita lupa untuk tidak merawat kesuburan iman ingkang saat menika betul-betul sudah bisa kita raih. Sudah kita raih. Terus bagaimana? Ya kita harus betul-betul waspada. Ibarat tanaman, jangan sampai kemudian ketika tanaman itu sudah subur menjelang dipetik buahnya, kita lupa untuk memupuk, kita lupa untuk ngobati, kita lupa untuk menyirami, sehingga tanaman itu akan menjadi kurus. Kita pun demikian dalam hal iman. Sak sampunipun kita niku dipun pitutuhaken Gusti Allah, dipun posisikan sebagai orang yang beriman kepada Allah, menjalankan satu perintah-perintah Allah dengan ihsan, maka perintah-perintah ini harus betul-betul kita jaga dengan harapan atau dengan terus selalu berupaya meningkatkan kualitas daripada nilai-nilai iman
yang diimplementasikan dengan perbuatan ingkang saben dina kita lampahi, kudu kita jaga. Menawi kita njaga peso, lading, gaman, itu sering-sering kita asah, nggih, agar ketajaman gaman itu terus bisa lestari. Nek kita njaga iman kita dhateng ngarsa dalem Allah dengan implementasi satu nilai-nilai perbuatan, ya harus kita jaga dengan satu kewaspadaan. Intinya kita harus bisa muhasabah, introspeksi diri, sambil kita berupaya bagaimana agar nilai-nilai keimanan ini terus bisa meningkat dan lebih berkualitas daripada hari-hari kemarin. Kudu ngoten. Perangkat dan cara yang harus kita lakukan adalah kita muhasabah sambil kita terus mencari satu ilmu pengetahuan yang berkaitan dengan amalan-amalan ingkang kita laksanakan saben dina, wonten ing ngarepipun, wonten ing ngarsanipun para guru, para ustadz, para kiai, para penausiah daripada ajaran-ajaran atawin nilai-nilai agamanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Niku ingkang kedah kita lampahi. Maka oleh karena itu hal yang demikian ini berkaitan dengan kegiatan remaja Masjid Al-Istiqomah ini harus betul-betul bisa memperdayakan, harus betul-betul bisa meningkatkan satu kegiatan-kegiatan yang bernuansa ilmiah, di mana kegiatan-kegiatan itu adalah merupakan satu sumber, adalah merupakan satu khazanah, adalah merupakan satu upaya untuk bagaimana kaum wonten ing sekitar masjid iki ilmu niku semakin tambah lan semakin tambah, dan ilmu itu kemudian digunakan untuk memperkuat ketajaman anggenipun ibadah dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa ta'ala. Niku jadi ampun ngantos sak sampunipun kita niku saged istiqomah, karena kita lupa bagaimana kita harus menyuburkan nilai keimanan itu. Kemudian semakin lama kita niku mboten malah semakin sregep, kita niku mboten malah semakin khusyuk, kita niku mboten malah semakin berkualitas anggenipun ibadah kita dhateng ngarsa dalem Allah, tapi malah semakin kurus. Sebab apa? Sebab keapian nilai-nilai kebaikan itu akan terus menjadi baik manakala nilai-nilai kebaikan niku dipun jagi, terutama untuk terus bisa meningkatkan ilmu pengetahuannya dan terus bisa meningkatkan untuk meraih pahala dengan terus nyergepi anggenipun kita niku ibadah dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa ta'ala. La khaira fi khairin la yadumu wala syarran fi syarrin la yadumu bal syarrun la yadumu khairun min khairin la yadumu. Niki dawuhipun Imam Ghazali. Dadi ora ana keapian iku terus arep diarani apik nek ora langgeng, nek ora ditingkatake, nek ora diupayakake keistiqomahan. La khaira fi khairin la yadu. Mila wonten ing mriki estu dalam
Muqaddimah ingkang kula aturaken wonten ing peringatan nuzul Quran pada malam hari ini, sedikit wonten ing mriki kula menekankan dhateng kula lan panjenengan sedaya agar eksistensi keistiqomahan kita anggenipun jaga kenikmatanipun Allah yang berupa iman ihsan dengan background Islam ini harus betul-betul kita tingkatkan, harus betul-betul kita jaga, pertama dengan muhasabah dan berupaya untuk meningkatkan nilai-nilai keilmuan dalam perbuatan-perbuatan ingkang arupi ibadah ingkang saben dina kita lampahi. Para rawuh ingkang kawula hormati, mila kegiatan wonten ing bulan Ramadan kados dene pengaosan ba'dal zuhur, kados dene pengaosan ba'dal asri, itu tidak ada alasan untuk tidak diadakan, tidak ada alasan untuk tidak diikuti. Nggih. Mula wonten ing mriki para ibu, para bapak, sedaya ingkang kawula hormati, kegiatan-kegiatan yang sifatnya ilmiah ini harus betul-betul diikuti, diestokake, lan harus betul-betul diramaikan. Kula lan panjenengan sedaya niki kaya pun mboten mungkin teka ning madrasah, nggih, sekolah ning wusta, sekolah ning MDA, sekolah ning ulya, ngoten niku pun mboten mungkin sebab wis tuwa. Lah satu-satunya jalan agar bagaimana kita terus bisa meningkatkan nilai-nilai keilmuan kita niku nggih termasuk apa yang telah direkayasa oleh para remaja masjid, yaitu pengaosan-pengaosan khususipun ingkang dipun laksanaken wonten ing bulan Ramadan, lan pengaosan-pengaosan mungkin yang bisa dilaksanakan pada hari-hari entah seminggu sekali, sebulan sekali, pada bulan-bulan selain bulan Ramadan. Insya Allah menawi panjenengan terus mengikuti kegiatan, status panjenengan niku sebagai status seorang pelajar, sebagai seorang murid, sebagai seorang santri. Dan manakala seseorang memiliki status seorang santri, seorang pelajar, maka orang itu akan masuk dalam bingkai hadis, man salaka tariqan yatlubu bihi ilman sallakallahu bihi ilal jannati. Nek sedo sedane kanthi sedo ingkang syahid, lan insyaallah dipun lebetaken dhateng ahlu swarga. Luwe-luwe wonten ing bulan Ramadan, man hadhara majlisal ilmi fi ramadhana kataballahu ta'ala lahu bi kulli qadamin ibadata sanatin wa yakunu ma'i tahtal arsy. Sapa wonge sing hadir ana ing dalem majelis ilmu ana ing dalem bulan Ramadan, mongko sak delamaan atawin sak jangkahan niku badhe diitung kalian Allah padha karo ibadah selama 1 tahun. Lan binjang wonten ing akhirat badhe sareng-sareng dhateng panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki para rawuh. Jadi penekanan kita sedaya monggolah. Jadi kegiatan-kegiatan kados dene ngaji yang seperti ini jangan sekedar kita lakukan karena kita timbangane nganggur ning omah, itu tidak boleh. Jangan sekedar kita ingin kumpul-kumpul, tetapi betul-betul harus diniati untuk mencari hikmah, untuk mencari faidah, agar makna daripada hidup ini betul-betul, ini estu-estu saged kita gadahi, betul-betul bisa kita miliki. Dan Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan manusia di dunia ini tidak ada kecuali hanya untuk beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ngoten nggih.
Hadirin hadirat ingkang kawula hormati, gegayutan kalian nuzulul Quran. Pilih Allah Subhanahu wa taala menurunkan kalamnya atau menurunkan akan kitabnya wonten ing alam dunya niku boten namung kitab Al-Qur'an. Sanesipun wonten kitab Zabur, wonten kitab Taurat, wonten kitab Injil. Lan sanesipun wonten Suhufu Musa, wonten ugi Suhufu Ibrahim. Niku tingkat kepangkatanipun nggih sami kalian wahyunipun Allah atawin kitabipun Allah Subhanahu wa taala. Al-Qur'an dipun turunaken kalian Allah wonten ing alam dunya niki wonten ing wulan Ramadan. Wonten riwayat dipun terangaken bahwa Al-Qur'an itu diturunkan pada tanggal 17 Ramadan. Al-Qur'an diturunkan pada tanggal 17 Ramadan, di mana saat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam didapuk kalian Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi seorang rasul. Al-Qur'anul Karim dipun turunaken kalian Allah Subhanahu wa taala niku mboten kados dene kitab-kitab ingkang sanes. Nek kitab-kitab ingkang sanes niku dipun turunaken dengan secara global, geludak sak glondong. Kados Taurat, kados Injil, kados kitab Zabur, Suhufu Musa dan Suhufu Ibrahim. Nggih. Jadi Al-Qur'an dipun turunaken niku secara bertahap. Bertahap sesuai dengan kebutuhan, sesuai dengan keinginan, sesuai dengan kondisi umat pada saat itu. Niku Al-Qur'an dipun turunaken. Lajeng pertama kali ayat atau surah yang ada di dalam Al-Qur'an pertama kali ingkang dipun turunaken kala wau surah ingkang bacaanipun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam. Titik. Terusanipun pun boten bagian daripada Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Wonten ing Gua Hira, wonten ing Jabal Nur, malaikat Jibril rawuh dateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad wonten ing Gua Hira pas bulan Ramadan. Tetapi pada saat itu puasa bulan Ramadan dereng dipun wajibaken. Sebab wajibe bulan Ramadan niku diperintahake kalian Gusti Allah nalika Kanjeng Nabi hijrah 2 tahun nggih. Nalika Kanjeng Nabi setelah hijrah sekitar 2 tahun. Jadi ayat yang pertama ingkang dipun turunaken kalian Allah Subhanahu wa taala dateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad niku adalah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Niki riwayat ingkang sahih. Tapi wonten qil ingkang terangake bahwa ayat yang pertama ingkang dipun turunaken kalian Allah dateng Kanjeng Nabi niku surah Al-Muddatsir. Ya ayyuhal muddatsir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir. Niku. Tapi jumhurul ulama ahlu tafsir niku ngendikake bahwa surah yang pertama yang diturunkan oleh Allah kepada Kanjeng Nabi lewat malaikat Jibril itu adalah surah Al-Alaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq.
Maka dari itu, karena itu merupakan satu dawuh dan merupakan satu pendapat yang jumhur ditangkap oleh masyarakat umum, bahwa ayat atau surah yang pertama yang diturunkan itu adalah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Para rawuh ingkang kawula hormati, lajeng Al-Qur'anul Karim diturunkan oleh Allah ingkang sampun kula aturaken kala secara bertahap, tidak dengan bentuk blondongan atau gerobalan niku mboten, disesuaikan dengan apa yang sesuai dengan kondisi zaman pada saat itu. Wonten ing surah Al-Baqarah perintah untuk menjalankan puasa, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Pun sampun kabar kangge panjenengan sedaya, pun boten asing dhateng kuping kita sedaya. Itu diturunkan oleh Rasulullah, itu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, di mana pada saat Kanjeng Nabi wonten ing Madinah sekitar 2 tahun setelah hijrah. Wekdal niku belum dilakukan, belum dikasih satu peraturan-peraturan ingkang sanes. Pokoke iki dina wektu iki tak wajibake kanggo awakmu puasa wonten ing wulan Ramadan. Niku sampun diumumaken dhateng panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah poso wonten ing wulan Ramadan niku piye? Pokoke awakmu ora entuk mangan awit metune fajar shadiq tumeka maring surupe srengenge. Nek wis iku awakmu kena mangan, liya-liyane ora entuk kabeh, termasuk kumpul karo bojone barang ora entuk. Wah, saklek aku tenan. Sayyidina Umar karramallahu wajhah nalika mendengar wahyu ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam ila akhirih, niku susah banget. Lah ya poso, lah nek mung mangan ora mangan tutuking saka imsak tutuke waktu maghrib ora masalah. Lah tapi kok njero ora entuk kumpul bojo, ora entuk kelon karo bojo, ora entuk wis pokoke ora entuk kabeh iki piye? Susah Sayyidina Umar. Soale napa? Soale Sayyidina Umar niku salah setunggalipun piyantun sahabatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang memiliki tingkat seksualitas sangat tinggi sekali, tidak umum seperti umumnya manusia yang lain. Jadi syahwati Sayyidina Umar niku masya Allah wagunge gedene ora karuan. Pada satu ketika kemudian tampaknya Gusti Allah Subhanahu wa taala niki pirsa dhateng punapa ingkang dipun rengges, ingkang dipun alami dhateng panjenenganipun Sayyidina Umar karramallahu wajhah. Lajeng Allah Subhanahu wa taala nurunake wahyu dhateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad ingkang surasanipun uhilla lakum lailatas syiyami rafatsu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Tak halalake kanggo awakmu kabeh ana ing bengine wulan Ramadan. Uhilla lakum lailatas syiyami rafatsu ila nisaikum, kumpul karo bojo-bojomu kabeh. Hunna libasul lakum, wong bojo-bojomu ki ya pakaianmu kabeh lan awakmu ya pakaiane bojo-bojomu kabeh. Nurunake ayat ingkang surasanipun kados ngaten niki.
Lajeng sakbadane niku pada satu malam ayat diturunkan niku ndadaan Sayyidina Umar niku gebrojol. Mboten kiyat napa menika ngempet nafsune. Kumpul karo bojone. Kumpul karo bojone. Esuk-esuk ba'da sholat subuh Kanjeng Nabi dawuh dateng para sahabat. Nalikane Kanjeng Nabi perintah dateng para sahabat ngusik aja bali sik. Iki ana wahyu saka ngarsane Gusti Allah. Aja bali sik iki aku entes entuk wahyu saka ngarsane Gusti Allah. Arep tak sampeake marang awakmu kabeh. Wah, Sayyidina Umar karramallahu wajhah. Aku mau bengi bareng jimak bojoku iki Kanjeng Nabi pirsa, krasa. Iki mesti arep memberikan sanksi terhadap saya. Apa engko aku arep dicambuk ya kira-kira. Sayyidina Umar pucet. Keringete gebrobos. Kaya ora duwe getih, pucet nyenyet awake anyep. Liya-liyane nggih namung do greneng-greneng apa ya sing arep disampaike Kanjeng Nabi iki apa? Kira-kira apa sing arep disampaike? Ten mriku Sayyidina Umar ten ngajeng niku nangis. Ngrasa masyaallah dosa. Lajeng sak sampunipun para sahabat niku sami tenang, Kanjeng Nabi matur. Sadurunge matur, Kanjeng Nabi ngajungi dhateng panjenenganipun Sayyidina Umar. Sahabat Umar, ya. Nalika Kanjeng Nabi nuduh dhateng panjenenganipun Sayyidina Umar kanthi drijine niku Sayyidina Umar kaget. Entek pisan. Wis jelas iki arep dikei sanksi. Lajeng Kanjeng Nabi dawuh alhamdulillah. Aku entes wae entuk dawuh saka ngarsane Gusti Allah. Tapi sakjane pun Kanjeng Nabi pun ngajungi Umar, awakmu mbengi entes kumpul bojomu ya. Inggih Kanjeng Nabi. Entes njimak bojomu, inggih Kanjeng Nabi. Wis diakoni apa anane. Wis ora usah susah. Para sahabat kabeh sing tak mulyakake, aku taswe membengi nalika aku turu entuk dawuh saka ngarsane Gusti Allah. Nek peraturan puasa tidak sekejam yang betul-betul kamu rasakan, tidak sesaklek apa yang kamu rasakan pada saat ini. Gusti Allah dawuh marang aku, Bismillahirrahmanirrahim. Uhilla lakum lailatas syiyamir rafatsu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Jadi ana ing wulan Ramadan iku sejatine awakmu ya entuk kumpul bojomu samben bengi. Pada setiap malam kamu diperbolehkan untuk bertemu, berkumpul, bersetubuh pada istri-istri kalian semua. Ya tentu karena istri-istrimu itu adalah pakaian-pakaianmu dan kamu sekalian ini adalah pakaian daripada istri-istrimu. Wis, jadi iki ono kelonggaran saka ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Langsung seketika itu sak sampunipun Kanjeng Nabi mausaken uhilla lakum lailatas syiyamir rafatsu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Kabeh sahabat niku sami girang, padha jingkrak-jingkrak, sikep-sikepan wis syukure ra karuan genah. Alhamdulillah, ya. Merdeka kita merdeka. Sayyidina Umar langsung salaman karo Kanjeng Nabi, merasa terima kasih terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh ingkang kawula hormati, zaman saderengipun
ayat uhilla lakum lailatus syiyami rafasu ila nisaikum ila akhirih niku dipun turunaken kalian Allah Subhanahu wa taala niku wonten ing bulan Ramadan masjid-masjid niku kebuak para sahabat-sahabat kaum laki-laki sing do turu ning masjid awan bengi nggih ngoten. Dadi sahabat-sahabat niku pamitan dateng para istri-istri pun aku tak turu masjid. Lah kok turu masjid ya engko nek keterusan malah berbahaya. Jadi kata masjid niku kebuak para sahabat-sahabat do turu ten masjid do sari ten masjid. Karena apa? Karena menghindar dari kemungkinan-kemungkinan untuk bertemu berkumpul kepada istrinya. Nggih. Menghindar. Akhiripun ya tentu kahanan keadaan yang seperti ini dipun persani kalian Allah Subhanahu wa taala. Dan tentu waktu-waktu jeda dari diwajibkannya Ramadan sampai itu turun niku sifatipun Gusti Allah niku badhe ningali seberapa jauh antusias mahabbah para sahabatipun Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu untuk menjalankan puasa bulan Ramadan. Nggih. Ternyata begitu besar. Setelah cobaan yang pertama diturunkan, diberikan oleh Allah kepada para sahabat, kemudian para sahabat dipun ganjar kalian Allah, inggih menika dipun beri kesempatan di mana pada saat malam bulan Ramadan dipun parengaken bertemu, berkumpul, bersetubuh dengan istri-istrinya. Lah ini ingkang kados kula aturaken kala wau, jadi ayat-ayat Al-Qur'an dari kalimah per kalimah, ayat per ayat, surah per surah itu diturunkan sesuai dengan situasi, kondisi dan kebutuhan masyarakat pada saat itu. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Ayat niki nggih diturunkan setelah di mana terjadi satu dialog negosiasi antara Abu Jahal dengan panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana pada saat itu Abu Jahal telah melihat gejala akan kebangkitan umat Islam. Orang-orang kafir Quraisy melihat gejala kebangkitan umat Islam. Kemudian Abu Jahal tidak bisa menahan emosinya. Lajeng Abu Jahal memberikan tawaran kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama lewat Abu Thalib pamanipun. Kang Abu Jahal, napa iki piye? Wis gawe ngene wae po. Sajake pengikuti Muhammad iku kok semakin akeh. Dan daripada nanti terjadi huru-hara, terjadi bentrokan, terjadi sesuatu yang tidak diinginkan dan seterusnya gawe gampang wae piye. Lah piye Kang Jahal? Wis ngene didum cara ibadahe. Ngoten to? Jadi selama seminggu ini 3 hari Muhammad sak kaume ibadah kaya dene ibadahku,
lan 3 hari kemudian aku sak kaumku ibadah kulwang sulu malih. Jadi selama 3 hari ini aku lan sak kaumku ibadahi kaya ibadahi Muhammad lan sak kaumi. Terus 3 hari kemudian Muhammad lan sak kaumi ibadah kaya dini ibadahku. Ngoten. Abu Thalib niku seseorang paman Rasulullah yang belum menjadi seorang muslim, ya tampak merestui, ya kuwi apik Kang Abu Jahal, apik kuwi ngono kuwi. Lah saiki diaturake ra karo Muhammad. Lajeng dipun aturaken dhateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dipun aturaken Kanjeng Nabi Muhammad niku wau dawuhe langsung mendapatkan perintah, langsung mendapatkan ayat dari Allah Subhanahu wa taala. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. Ayat ini ku dibolan baleni niki faidah li takkid, mengukuhkan faidah yang sifatnya menguatkan akan perintah Allah yang sifatnya ajaan daripada akan perintah Allah yang sifatnya menghindar dari ajaan saking Abu Jahal, Abu Lahab lan sak pinunggalane. Kanjeng Nabi Muhammad matur datang Abu Jahal, Pak D atau Pak Lik cara gampangane, ora iso. Aku entus entuk ayat sangka ngarsane Gusti Allah. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, aku ora bakal nyembah apa sing kok sembah. Lan awakmu yo ora usah perlu nyembah apa sing aku sembah. Lakum dinukum waliyadi. Agamamu yo agamamu ngono wis. Agamaku yo agamaku. Agamaku duwe cara dhewe, agamamu duwe cara dhewe. Ya wis kono lakonane. Sing wekmu yo lakonane kono, sing wekku yo tak lakonane sesuai, tak lakonane sesuai dengan apa yang menjadi perintah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya ya tidak terjadi satu pembagian waktu cara beribadah dengan prosedur ingkang sampun kula aturaken. Akhirnya terus piye timbul satu bai'atur ridwan. Ada piagam Madinah, ada bai'atur ridwan dan seterusnya dan seterusnya. Itu adalah upaya untuk bagaimana kapasitas seseorang masing-masing yang beragama bisa menjalankan ibadahnya masing-masing tanpa adanya satu huru hara kericuhan-kericuhan, tanpa adanya satu pergerakan-pergerakan yang sifatnya kekerasan. Dan itu sudah menjadi satu persetujuan. Tapi karang wong kafir orang duwe landasan sing jeneng lillahi ta'ala, orang di landasan sing penting pokoke awake dhewe ngibadah lan sak pinunggalane mboten. Dia semuanya digerakkan oleh nilai-nilai syaitaniyah. Ya sekalipun dilakukan satu perjanjian-perjanjian yang sifatnya mendamaikan umat seluruhnya, maka tidak akan bisa bertahan. Akhirnya pun terus terjadi sampai perang-perang. Ono perang Badar, ono perang Khandaq, Hudaybiyah, ono perang Uhud lan sak pinunggalane, lan sak pinunggalane. Jadi itu apakah sebenarnya sesuatu yang diharapkan oleh Rasulullah? Mboten. Kanjeng Nabi niku tidak berharap
di dalam menggerakkan nilai-nilai Islam, iman itu dengan satu kekerasan peperangan itu mboten. Harus dengan keteduhan. Tetapi karena pembangkangan, gangguan-gangguan yang dilakukan oleh kelompok-kelompok kafir Quraisy yang dipimpin oleh tokoh-tokohnya seperti Abu Jahal, Abu Lahab, maka kados dene peperangan barang niku sakjane mboten dipun kersakaken kalian Allah, kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi malah niku diperintah kalian Allah. Para rawuh ingkang kawula hormati, dadi niku ayat-ayat Al-Qur'an dipun turunaken kalian Allah dateng Kanjeng Nabi Muhammad lewat malaikat Jibril. Itu saka sithik entir saka sithik dan ayat itu terkadang lewat mimpinipun panjenenganipun Rasulullah, terkadang ayat niku langsung malaikat Jibril dateng panjenenganipun Rasulullah menyampaikan wahyu, yang wahyu itu dijadikan sebagai status kebenaran apa yang terjadi pada saat itu, sebagai status hukum agar apa yang telah dilakukan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu betul-betul berlandaskan dengan hukum-hukum yang telah tertera di dalam Al-Quran Al-Karim. Para rawuh ingkang kawula hormati, Al-Qur'anul Karim diturunkan oleh Allah pada bulan Ramadan. Di dalam ayatnya syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an. Fungsinya apa? Adalah hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkum asy-syahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra ila akhirih. Jadi pada intinya Al-Quran dipun turunaken kalian Allah subhanahu wa ta'ala itu memuat akan beberapa kandungan-kandungan atau makna-makna yang berkaitan dalam kehidupan umat manusia niki. Wonten ingkang Al-Quran niku ngobaraken tentang sifat hikayah atawin nuansa hikayah. Wonten ngabaraken tentang kehidupan muamalah, sosial kehidupan. Wonten ngabaraken tentang hukum-hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampai opo-opo sing ning alam dunya iki haram, iki halal, iki apik, iki ora apik, itulah Al-Qur'an yang berbicara. Ono babi haram, asu haram, itulah Al-Quran yang berbicara. Hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan, kanggo petunjuk kabeh menungso dan sebagai penjelas akan ketetapan hukum dalam kehidupan di dunia ini, wal furqan sebagai pemisah, sebagai petunjuk akan ini yang halal, ini yang batil. Itu Al-Qur'anul Karim. Tetapi walau demikian bukan berarti Al-Qur'anul Karim itu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk memberikan tekanan, memaksa kepada kita. Ketika Allah memerintahkan seperti ini, harus seperti ini, tidak. Taha ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Taha ma anzalnahu Qur'ana litashqa. Aku ora nurunake Al-Qur'an itu kok
kepingin ngebotake marang awakmu iki ora. Illa tadzkiratan liman yakhsha, ya mung tak kanggoke tadzkirah pengeling kanggo wong sing wis wedi marang Gusti Allah. Ayat ingkang sanes, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah ngersakake dateng awakmu kabeh gampang. Ora angel. Jadi ayat-ayat diturunkan oleh Allah yang seperti ini karena gejala-gejala manusia pada saat itu tampaknya selalu merasa gelisah, selalu merasa tertekan dengan keberadaan perintah-perintahipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Salah juning wekdal Kanjeng Nabi niku metuki griya ingkang dipun lebeti Kanjeng Nabi. Ten griya kala wau wonten napa menika tali atawin tambang ingkang dipun bentang cagak mriki ngantos dumugi cagak mriko. Jadi satu cagak ditaleni ning cagak liyane. Terus panjenenganipun Siti Aisyah ngenalake dateng sahabat putrine, iki Kanjeng Nabi. Oh ya, iki kancamu nggih. Wong niki ahli ibadah Kanjeng Nabi. Masya Allah pun. Niki bocah wadon niku ahli ibadah. Terus Kanjeng Nabi, "Lah iki tali kok gaya apa, Nduk? Kok gaya apa, Nok? Tali iki." Niki anu Kanjeng Nabi, tali niki kangge gandulan kula. Nalikane kula sak mangkin merasa kesel, merasa jenuh, merasa payah anggenipun kula ibadah, anggenipun kula salat dateng ibadah dateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa ta'ala. Diseneni karo Kanjeng Nabi, wis ora usah ngoyo-ngoyo nemen kaya ngono iku. Tali-tali iki dicopot, diudari, disimpen. Ibadahmu lakonano kanthi sak kuatmu. Kanthi sak kuatmu, ora usah kok njur kowe ngoyo-woro nganti ora kober mangan, nganti ora kober ngladeni anak-anak, nganti ora kober ngladeni bojo lan sak pinunggalan. Gawe sederhana. Aku iki wedi-wedine wong ning ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi aku ya turu, aku ya resik-resik omah, aku ya kumpul-kumpul sahabat, aku ya beraktivitas seperti manusia-manusia pada umumnya. Aku ki wedi-wedine wong ning ngarsa Gusti Allah. Tapi ora kok njur bersikap seperti kamu sing kaya dene ngoyo-woro kaya mau. Jadi apa-apa yang diperintahkan oleh Allah kepadamu, kepada kita semua ini, jalankan sesuai dengan mastata'tum, sesuai dengan kemampuanmu. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Itu Gusti Allah iku ngersakake awakmu gampang, ora angel. Napa malih kita ngertos nggih sing jeneng ibadah niku kan sing penting ning atine. Nek dene ibadah-ibadah sing sifate lafziyah, sifat-sifate harakatiyah, jasmaniyah, badaniyah, kita lakoni kados dene salat 5 waktu, puasa, zakat, haji. Nek kita niku mampu lan sak pinunggalane kita lakoni sesuai dengan prosedur, sesuai dengan koridor punapa ingkang dipun perintahaken kalian Allah. Wudu sing sempurna, ya wudu sempurna. Salat golek panggonan sing resik sing suci, ya golek panggonan sing resik sing suci. Kita lakukan. Kemudian ada perintah-perintah yang lain yang sifatnya itu sunnah, yang sifatnya itu nafilah. Lakukan.
Tetapi selama itu tidak memayahkan, orang ngerkasake awakmu, lakukan. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Tahajud, lakukan itu karena ada kesempatan untuk melakukannya. Tetapi nek njur sedina-sedinane kerja, bali kok kerja jam 10 bengi terus turu blek nganti subuh, ora iso tahajud, ora apa-apa. Pancen awakmu sedina-sedinamu yang ibadah, sing ibadahi kala wau golek maisha. Ora usah kok paksake nek pancen ora mampu. Apakah itu sebuah kenistaan? Apakah itu sebuah kesalahan? Atau apakah itu sebuah kenaifan? Nggih mboten. Pancen yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Niku para rawuh ingkang kawula hormati. Dadi wonten ing mriki kula matur dhateng ngarsa panjenengan sedaya dengan nilai-nilai peringatan nuzulul Quran, temurune Al-Quran. Mari monggo kita betul-betul bisa terinspirasi dengan turunnya Al-Quran ini, terinspirasi kemudian terus kita meningkatkan satu mahabbah datang Al-Quranul Karim. Mahabbah datang Al-Quranul Karim artinya kita harus betul-betul selalu memandang seorang kekasih yang kita cintai. Itu Al-Quran. Kalau kita sedang memandang seorang yang kita kasih, kita tentu banyak menyebut nama-nama dan sifat-sifat daripada orang yang kita cintai, yang kita kasih. Kalau kita mencintai dan mahabbah kepada Al-Quran, itu pun artinya kita harus terus menyebut dan menyebut akan kandungan dan bacaan-bacaan Al-Quran itu sendiri. Niku kedah nggih. Man kasura mahabbah fakasura dzikruh, man kasura fima alladzi mahabbah alladzi yuhibbu fakasura dzikruhu. Sapa wong sing demen marang apa sing didemeni, mongko wong iku kudu akeh-akeh anggone nyebut marang apa sing didemeni. Dengan nuzulul Quran ini kita ikrar mahabbah terhadap Al-Quran, jangan sekedar ikrar saja, ojo sekedar ning lambe tok, tapi harus betul-betul direalisasikan dengan satu perbuatan-perbuatan nyata, di mana itu juga termasuk daripada mensyukuri nikmat Allah akan Al-Quran ini. Terus zikrun bi qiraatil Quran, zikrun bitilawatil Quran, bitilawatil Quran. Kita tidak sempat untuk memegang Al-Quran. Arep turu maca surah Al-Ikhlas, niat maca Al-Quran. Mahabbah kita terhadap Al-Quran itu artinya kita tidak melalaikan anak-anak kita untuk betul-betul dididik menjadi orang-orang yang ahli membaca Al-Quran. Lah nek ngeten iki nggih, mahabbah kita dalam Al-Quran, inti daripada peringatan nuzul Quran akan betul-betul bisa kita miliki. Inti daripada mahabbah pada Al-Quran akan betul-betul bisa kita pertanggungjawabkan. Nggih, kita baca tadarusul Quran, tadarus Al-Quran, baca Al-Quran pada Ramadan, sak sampunipun tarawih, sak sampunipun sahur, kangge
ngenteni napa niku waktu subuh Al-Qur'an dibaca pun sak mampuni 3 ayat kita baca 3 ayat alon-alon mawon ora usah banter-banter ora usah narjik kudu khatam semene mboten usah narjik sing penting istiqomah diwaca alon-alon kanthi tartil wah masya Allah dikatakan di dalam al-hadis khususnya wonten ing bulan Ramadan niki nggih. Jadi sapa wong sing maca Al-Qur'an ana ing bulan Ramadan sak huruf niku nggih, sak huruf niku diganjar kanthi ganjaran-ganjaran yang tidak ada yang bisa menghitung. Hanya Allah yang bisa menghitung. Sak huruf. Dan nek panjenengan sedaya niku maca surah Al-Ikhlas ada berapa huruf niku? Kita akan penuh dengan pahala-pahala. Waktu niki kita dereng krasa gedene spira ganjarane, akeh spira ganjarane. Tetapi tanpa kita sadari, benjang menawi kita sampun kundur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, dipun buka rapotipun kalian malaikat dituduhne awake dhewe, iki lho ganjaramu. Ganjaran-ganjaran itu sama sekali kita tidak duga-duga. Jebule ganjaraku maca Quran bulan Ramadan iki semene sak wabreke ya. Terus menungso arep timbul rasa ketun ya Allah. Mbok yo mbiyen ning alam donya iku aku bulan Ramadan iso angger wektu tak wacake Quran kak yo luwih akeh ganjarane daripada ini yang saya lihat. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Sak ayat wae, sak huruf wae, ibarat kamu ngamal gedene sak semut pudak. Ini kelak akan bisa kita lihat sak sampunipun kita kundur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Nggih para rawuh ingkang kawula hormati, mugi-mugi mawon mujalasah wonten ing dalu menika dalam rangka nuzulul Quran niki kados ingkang sampun kula aturaken estu satu kegiatan yang penuh dengan rahmat, dipun rahmati kalian Allah Subhanahu wa taala, dipun ridhani kalian Allah Subhanahu wa taala, sehingga kemakmuran Masjid Al-Istiqomah ini betul-betul satu kemakmuran yang kita idam-idamkan karena penuh dengan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh ingkang hadir wonten ing mriki majelis, muga-muga niki kerawuhan panjenengan estu kerawuhan ingkang pikantuk ridha kalian Allah Subhanahu wa taala. Lajeng terakhir kados ingkang kula aturaken kala wau bilih kita sedaya niku ibarat wit tanduran, kita akan menjadi subur kalau terus kita rabuk dan kita rawat tanaman itu. Iman kita akan menjadi kuat dan semakin kuat kalau iman ini betul-betul kita rawat dengan muhasabah dan nilai-nilai perbuatan dengan istiqomah yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Cara wong ilmu thariqah Naqsabandiyah Qadiriyah niku pancen jadi menungso niku diibaratake wit, menungso sing duweni iman Islam sing wis apik iku diibaratake wit. Sing wit niku ana oyot, ana uwit, ana napa menika wonten carang, wonten kembang, wonten godhong. Sehingga para ahli thariqah, para sufi zaman suwau kanthi nglelo-nglelo awake dhewe diibaratake wit kanthi tembung oyote syahadat
wite iman godhong sholawat woi zikir kembangi pujian dipun lantunaken kadang-kadang diunekake sausi sadèrèngé salat subuh bar adzan sholatu khairum minan naum Allahu akbar la ilaha illallah lajeng padha nglantunake sholawat oyoti syahadat wite iman godhong sholawat woi zikir kembangi puji-pujian ngoten nggih monggo maca sholawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin terus adadama bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi oyate syahadat wite iman godhong sholawat woi zikir kembangi puji-pujian aduh Gusti kula nyuwun panjanging umur sregep ibadah kanthi ingkang istiqamah monggo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin Rasulillah saged aduh Gusti kula nyuwun lobering rahmat benjang pecah tentrem ayam husnul khatimah monggo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin Rasulillah adadama bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi para rawuh ingkang kawula hormati mekaten ingkang saged kula aturaken bilih wonten kekhilafan punapa ingkang kula aturaken sikap tanduk kula sifat tawadhu kula andhap asor kula ingkang boten meranani dhateng manah panjenengan sedaya khususipun dhateng para masyayikh pengurus takmir sedayanipun lan
para sesepuh sesepuh nggih nyuwun ageng pangapunten ingkang kata-kataipun. Lajeng monggo kita sami nyuwun dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, muga-muga poso kita niki mangken tulus ngantos dumugi akhir, kita saged nderekaken riyaya Idul Fitri lan akhiripun kita mangken saged pinanggih malih wulan Ramadan, puasa Ramadan, ibadah wonten ing wulan Ramadan ingkang badhe dateng. Cekap semanten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.